Dalu Mbak Tatin. Nggih sugeng dalu Mbak Limbo Mbak Cange Mas Sigit. Mas Popak apa Om po? Barang musuh kok ngajak salaman bareng iki ngopo? Ya kan ben ketok ora mung sosok ya. Sini sih yang apa lho aku lagi duduk cantik di sana kok wis duneke kaya Bathara Guru maksud loh. Lah ya tak kira Bathara Guru kan tangane papat, sing loro sendakep, sing loro lurus. Tak mat-matke jebule ora tak kira sing blenduk iku sikut. Jebule dudu. Jenengan kudu priksa kok kudune. Iya, kudune kacamata ya. Lah nek saiki nek saka cerakan ketoke apa ndajal didelok. Kurang cerak. Kurang cerak. Kurang Mergo aku ki mripatku ki apa min. Mripatku ki negatif. Mbah pandanganku apa saiki nyawa kok dadi negatif. Lan jenengan perwe napa sakniki pomong cerak niki? Hah? Apa? Kebaya. Kebaya apa kebaya? Apik bentuke kebayake. Oh, kebaya ya wis padha karo sindene lho kabeh padha. Aku arep daftar dadi sindene Ki Sigit Ariyanto boleh enggak ya? Aja, engko malah sindenku ketok kuru-kuru kabeh. Bareng ketekan kowe melani ketok sak jentik. Ya ora apa-apa anane wong lemu kuwi engko nandhake iso dadi kuru mergo ana sing lemu, ngono ta? Ana sing elek iso dadi elek, iso cantik mergo ana sing elek, ngono ki lho, Mas. Oh, ngono. Ada perbandingane. Lah iyalah. Mula wong wedok ya kudu ana perbandingane nek pengin ketok kuru ya jejere wong lemu, ngono. Dan wong lemu ki ora mesti do disengiti tak kandhani. Ngoten nggih. Ya jenenge wong ki ana relatif senengane dhewe-dhewe, ana sing seneng sing kuru, ana seneng sing lemu, ana sing sedengan, ngono kuwi lho, Mas. Sing meke kok apa-apa seneng. Kuwi mono apa-apa arep kok ya. Nggih. Menika sopan wonten ujung negara. Nggih, menika nderek sowan wonten mriki nggih tak kenal maka tak sayang. Oh, tak kira tak kenal maka tak cipok. Kok kemeng arep dono wae lho. Nggih nderek tepaken nika Pak Sigit, nggih mbok menawi anu warga wonten mriki sedayanipun dereng tepang kalian kula nggih. Nderek tepang nggih Pak Bu, ngenten nika wujudipun Tatin Titot nggih ngenten iki. Dalemipun saking Kula saking Kulon Progo Ngayogyakarta. Oh, Kulon Progo. Kok iso diarani Titot niku napa, Mbak? Sejarahe. Titot niku mergane gedhe. Nek cilik jenenge Nek Titut. Nek cilik napa Pak Bu? Sopo sing muni titit mau? Kok seru banget sajake kaya kowe ta duwe ta, Mas? Sajake kaya duwe. Nggih niki Pak nderek ndedonga nggih matur sembah nuwun kagem Bu Kades menika. Bu Absah Erviana Sarjana Hukum. Menika anu tetep nguri-uri jenenge bersih desa. Nggih tiap dukuh wayangan mriki. Nggih Pak nguri-uri nggih ngurip-urip nyatane nggih gelem nanggap panjenengan sak kanca to nggih niki. Malah rambah kaping pindho menika. Oh jenengan sampun kaping kalih? Nggih. Oh alah niki nggih jenenge wayangan ki ya rezekine dienggo kabeh kok Mas. Dadi ora mung jenengan, ora mung wiyaga, ora mung sinden ning para pedagang. Mriko nika wau saka dalan mriko tekan mriko kebak tumplek-blek. Sore mon kula pisih Padang kok mboten iso liwat mriko, liwat sing gang mriko. Ngapunten Mas, enten wayangan dalang iki danang ngono kuwi. Dalang awan ngono. Sapa? Wayangan awan kuwi lho, kula pun miyak dalan pun mboten iso. Oh mboten sakit to? Ya rah keng enten wayangan awan, pinggir-pinggir nggih terus liwat sing gang sebelah kono niku. Berarti malah jenengan sing dikon minggir. Nggih no, lah bakule saking kebake penontonnya saking kebake. Oh lah nggih wong ya jenengan ki dalang kaya udu dalang kok ya. Dadi wong ki ora percaya iki dalange paudu ngono kok nek dalang kok cilik ngono lho. Lho cilikane banteng kowe ya kuat no tenan. Apa iya aku ora percaya. Piye sesuk tak banting apa piye? Ya aku nek urung dipraktekke iki aku urung percaya. Asik ya. Dadi kok Ayo goleke wanci, goleke ring, adu. Adu apa? Jotos saduk apa jenenge? Saduk jotos ya. Piye tinju ta? Tinju. Tinju apa sumo? Nek tinju ki lara lho, Mas. Kowe ngajake sing ora lara. Oke. Ya jenenge nek jenenge mosok gelut lanang karo wong wedok kok ya sing lara rak ya ora piye ngono lho. Ya njaluke nek Ayo rebutan karo Mbak Yumu aku ya ora wedi aku. alah wani apa piye jenengan iki wis ditunggoni barang kok jar macem-macem. Lah aku ki bebas wong los iki aku kok Mbak Tati. Ya nek bebas iki ora ditunggoni. Justru nek ora ditunggoni ki aku malah wedi, nek ditunggoni malah los. Kaya aku
aku ora percaya. Ngene kok ora percaya. Heeh. Bakunipun ndongake warga mriki mugi-mugi pinaringan sehat sedaya Nggih, nggih. mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Nggih lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Lan mugi sedaya tansah guyub rukun. Gemah ripah loh jinawi. Amin Amin. Allahumma amin. Nggih. Nggih nganten iki ya nek seniman ki ra kaya-kaya ya Mas. Pripun? Nek lagi payu ngono jan kaya raja tenan. Ha nggih. Niki pacitane iki nang kene iki apa-apa ana lho Mas. Komplit. Komplit. Polo kependem, polo gumandul sedaya lengkap. Pola kependem contone. Niku wonten wonten Kimpul. telo kimpul. Nggih. Sing pola gumandul. Wah, kelengkeng. Terus? Kates. Terus? Jeruk Oh jeruk. karo kuwi. Kuwi ndi? Kuwi. Kuwi ndi? Ndi Mas? Lah kuwi sing gandul-gandul kuwi. Oh iki to gedang. Gedang. Nggih. Masa gedang? Gedang kok sakmono dawane ya Mas? Iki lho deloken to gedange deloken. Iki niki jenenge gedang napa Pak Bu? Hah? Gedang dawa? Pak Sigit gedangnya jenengan sementen mboten, Mbak? Ah, nyepelekne. Lah, niki gedangnya tiang ujung negara sakmono dawa-dawane lho. Gedangku ya sak ngisore sithik lah. Jenenge gedang napa nek niki gedang dawa? Warnane kuning tur meringin nek ngene jenengan gedang napa? Ulin. Apa? Warnane napa? Warnane niku rada kuning-kuning coklat niku mergo Oh, berarti rada burik ya. burik sithik niku. Ning legi ta? Wis ilang separuh dipangani codot separuh. Ning nggih enak ta, legi ta? Walah enake ra karuan ah Ora gedang. karu-karuan iki jan. Sinten nggih Bapak Ibu sing ngersakake gedange Pak Sigit? Kok gedangku. Lah maksudnya kan nang kene dawa ngene jenengan ora dawa ngono ben iso anu lho saling merasakan ngono lho. Gedang Kene kula. ngrasaki gedang sing dawa. Gedang kula niku gedang raja teng omah. Anggo singa ora? Mboten. Kira nganggo Singa ngletak gendungan mau. Lah ya gedang raja nganggo singa apa ora ngono lho. Ora. Ora. Nyepelekne. Ya nek ora ya alhamdulillah niki nderek remet niki nggih masyarakate niku luar biasa lho kathah sanget niku ingkang mriksani. Nggih, niku Madem pun- mriki kabeh. Iya wong wayangane ning kene kok ora madhep kene kabeh. Lah iya. Mbok ana sing niki mau nggih sampun foto-foto tenggene Pak Imron. Foto-foto ning ngene Foto Pak kalih. Carek. Tenggene nggih. Nggih, Pak Imron Ihram. apa jenenge? Pak Ihram. Oh Ihram, lali. Pak Ihram lho, enten Pak Camat, Pak Tata kalian Bu Ani. Oh. Menika nggih wau sampun foto-foto para perangkat sedayanipun do foto ning ya ming foto tok, Mas. Lho, lah maksudnya piye wong penggemarmu kok foto tok ya pancen ya foto. Lah nek jenengan ngerti nek ten Jogja kan enten Gembira Luka, Heeh. kebun binatang. Heeh. Nek ten mriku ae foto karo munyuk bayar lho. Nang ya ta? Masa iki foto karo aku kok dan Lah blas. kok munyuke dijak foto munyuke ora kelamben kok. Lah kejaba nek kowe ora kelamben ora kebayaan ngono kuwi. Terus Do bayar apa-apa. maksudnya ya kan masa karo munyuk karo aku kok ya malah aji munyuke ngono lho. Nek aku ora kelamben tenan ya pola apa mau. Malah gumandel. Kak ya isa-isane nggih mboten napa-napa ning Karang kabeh niku nggih napa jenenge desa Mawacara. Nek Karang Tengen kula menika nek jenenge foto ya mbayar ngenehi ngono lho Mas. Yo nek foto karo sampean ku menehi donga, muga-muga Mbak Tatin sehat. Amin. Nek Nggih, foto karo niku nek kali sampean ora gur trimo foto aku tak video. Maksudnya Mbak Tatin nyinden karo di video live streaming YouTube Sigit Channel. moduse kaya ngono terus saiki ya. Kaya urung kapok apa piye jek tuwa wis anake iki wis tuwa, anake wis papat. Lah tau ngopo? Lah tau ngapa? Lali. Tak elengke apa piye? Hah? Telenge piye wae nyatane karo sampean yo ora ono-apa kok. Ya karo aku karo liyane. Yo ras biasa. Isa-isan nang kene iki rasa warna-warna anane nggih Yo menghibur. warna-warna wae ora warna. Warna sing mana ya kono kok saling ngonekke aku muni Bathara Guru. Kene cantik kok ngene. Cantik to nggih Pak Bu? Rungokno arep. Mbak Tatin sae nggih? Sae napa sae? Sae.
Mbak Tatin sae no sae. Hei, aja kuwi. Monggo ge enggal tindak tanah suci diberangkatke enten Mekah Madinah. Wah, amin. Allahumma amin. Oh ini ono layang nih Mbak Tatin. Lanyange napa? Assalamualaikum Pak Sigit. Dari penggemarmu Pak Jenggot. Oh, Pak Jenggot. Nggih. Ah niku termasuk Pak Jenggot bareng mau sing foto iki. Nyuwun caping gunung. Oh nggih. Versi Tayub Sinden Jumeneng. Wah niki artone kangge pesinden sindene Mbak Tatin. Oh, duite kon golendang, Tin. Lah, pundi to? Weh, iki. Wah, alah distaplesi ngene. Duit meneh. Kene tak lendake kene. Tenanan ora kok. Alah tenanan. Aku semelang ya. Alah. Saka ngendi ngarep pemburi? Lah aku wis gerem ngarep mburi padha wae. Ngene. Le ngalungi piye? Oh, lendang. Nggih, Aku duduk. yo jengkeng wae. Kamu yang berdiri dong. Ora usah ngene. Sing mapano sing penak lu angel kabeh. Wis ra iso ngadeg apa piye? Dalang iki ora. Nah, duh. Walah ya. Wah, suasane apik. Kaya munggah Gunung Lawu. Rasa delok liyane, delok kono. Oh, wis ngene kok. Nek delok ki raine udu liyane. Aku senengku yo rai liyane kok. Liyane rai lok. Oh wis ora ana ding. Napa niku wau caping gunung? Diwaca sik. Nah, iya. Sing penting wis disyarati nggo lendang ora ketang pas nembang niku lendange dicopot nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Oh nggih, lah niki Pak Jenggot niku aturane nggih ajeng pinarak pepanggungan niku, Mak. Wau sampun napa meling wonten ngandhap niku kalian bulurah bareng wau. Oh mekaten. Oh nggih. Ajeng pinarak wonten pepanggungan. Nggih, monggo niki nggih wonten layang melih. Nyuwun lagu Kembang Rawe saking Pak Denoyo Pantai napa? Oh melih. Oh nggih. Nggih. Oh. Nggih, heeh. Waduh layange yo pirang-pirang. Dari penggemarmu, oh iki Pak Jenggot kok nyuwun setya tuhu iki jane Pak Jenggot pira to iki? Pak Jenggot nang mriki Pak Jenggot. Oh nggih. Nyuwun tayub menika intine caping gunung kanen setya tuhu tayub. Dibawani nggih Mbak Tatin? Sing pundi? Ah. Caping gunung. Nggih no, nggih no. Iki aku mah nganu ya Mas, piye to? Lah pripun? Ra gelem cementel. Wis ngene. Neng nong. Tak jengleng nggih Mbak Tatin nggih. Sing jengleng sinten? Ya aku. Jenengan Sing mumbul aku. Oh iya siap. Delok kaya ngapa jenglenganmu. Lah ngrasake jenglenganku tuman kuwi. Malah Aku mbayangke kok kaya lombok temumpang tahu ya nek karo tanya. Sapa lomboke? Lomboke aku. Terus tahune? Sampean. Terus jeneng Aku lomboke ning dhuwur guru gula-guli ngene. Glempang malah ilang. tiba ya. Saben Saben bengi nyawa ya pertama nggo pemanasan to, Mbak. Mosok pertama langsung krasa lak leren terusan. Mbah nuwun iki ditunggoni njenipun Pak Surata Dwija Dipura kuwi. Kadang-kadang pengurus Pepadi Batang. Nggih, menika nggih. Ket sore menika mbah nuwun bawa. Wis metuk sampeyan barang golek dalan sampeyan. Wong kula pun tekan mriki kok. Oh nggih ta. Le metuk wis telat. Iya. Yen Mbak
Tati ora dhewean. Ayo karo Mbak Eni kene, Mbak Eni. Ra krasa iki nah. Padha. Tak goleke sing padha ginu-ginuke. Niki nggih matur sembah nuwun lho menika saking Boko Prambanan niki nggih dugi mriki. Oh, penggemar panjenengan. Nggih menika wonten Pak Sigit, wonten Pak Simo, wonten Pak Samijan menika Wah, saking sembah nuwun. Boko Prambanan dugi mriki mreksani wayange panjenengan. Sapa ngerti bar iki terus awake dhewe tekan Prambanan bareng. Amin. Nggih. Aku ndek kene yo bar kok Prambanan. Ngapa? Yo piknik ning candi. Kita kira nggih wayangan ngono ya. Ora. Aturan pinarak nek wonten Jogja. Nggih, sanes wekdal Mbak Tatin. Menika Mbak- Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbuk yang sangi. Nggih. Aku jengleng nek siji iki ora marem kok Mbak Tatin iki loro marase. Wong siji pe ra krasa lho karep loro to Mbak ini. Cilik kelakuane kok kaya. Mulane kuwi lho. Kuwi nek omongan kok nyerek-nyerek aku. Kelakuane. Siji kok ya ora cukup kok loro. Maksudnya iki suasana panggung men ketok meriah, panggung men ora jomplang, dikek loro ngono. Ora jomplang berarti aku kono. Ora usah. Oh kene kabeh kok jomplang kono cilik kok. Oh, cilik banget ya. Iya, tak jegleng siap Mbak Eni. Siap. Kembang. Nah. Iya. Wah, ayo Mas aja. Piye, penak ora? Penak apa, Mbah? Mau dicegleng lho. Lho, wes, kowe mau turu apa piye? Kandhane ora krasa, anggur maplek nyik ngono to. Bae gak krasa. Ora krasa blas. Iki umpamane Pak Sigit iki dadi bojoku. Kok tak nggo wae iki gur kontal. Yo, nyepelekke. Kan haji ngono kontal. Alah, alah. Iki mau tak kira ora dijengleng kok keri ngono Lah ya lho. mulane gur keritok to. Kaya semono kaya dibanding kaya nek awak dhewe ya. Ganti Mbak Tatin, Mbak Tatin. Tin, mapana Tin. Mung gede gampang pengapesane. Apa cita? Kok terus gletak. Heeh. Jebule jegleng wong loro keju. Randiani kok. Kene tetep sik metegek ya, ora krasa babar belas sik kono wis gulung-gulung. Tetep teges. Wes. Ngono kok ngandake tahu. Karo lombok. Ora pengalaman aku dadi ora paham. Soale lomboke wis bosok. Iya ya. Wes. Lomboke lombok Gak cilik pengalaman, jan Lombok apa to jane iki? lombok Awas. bosok. Sesuk aku ora nandur lombok neh. Lah ngapa? Arep nandur terong aku. Ben piye? Nggo lalap sambel. Jajal tukule terong apa wedi. Wong dalang kok nyambi petani ya. Ya ora apa-apa, dalang lawas. Sampeyan kok niku. Apa-apa diceblokke, apa-apa ceblokke. Lah kowe piye tak tandur ning nggonku piye? Ya aku nek apa ditandur dadi apa? Awah apa? Dadi perkara. Dadi
perkara. Aja lah ya. Aja pripun? Aja dadi perkara. Oh, iya. Kita baik-baik saja. Kita kan kanca ya. Oh iya, Konco. kanca. Temen. Teman kok temen. Teman. Piye ta? Ayo Mbak ini, nembang Mbak ini, ora masalah nadyanto ireng bareng diwedaki kok Mbak ini kok rupane terus ora putih dadi kelawu ya Mbak sampean. Ngono ku Iki ngece jane ya. piye iki? Ngece ngono kuwi. Mosok ngene kelawu. Lah apa? Mangkak. Wis kelawu le make up divariasi. Variasi pripun to? Nganggo eyeshadow ireng-ireng nggon batuke digeret-geret ireng. Eyeshadow geret-geret. Heeh. Mbahmu kiper. Lah piye? Niki mboten tak geret-geret. Lah apa? Asli kisut. Oh. Apa ngalakno tuwek ngono to. Iya ya. Tapi Pak Ikit lo malam ini lho. Kenapa? Lewane dadak yo nganggo eyeshadow. Mana tuh? Aku Lu mana? pipine delok ya pipine Oh dadak- iya. dadak diwiru bareng. Iki jenenge ngewer-kewer iki. Padha tuweke. Lah padha tuwek yo ngalakne wong senengane kok. Tak kira make up model saiki diwiru ya. Iya. Sesuk aku arep perawatan. Hmm. Nganggo lem Alteco ben kenceng kabeh. Meramah kaku. Ayo Mbak Eni. Nana. Panas. Udan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jangan sok-sok, jangan mepet-mepet. Ora. Panas udan Mbak Tatin. Panas udan aling-aling capi gunung Ojo ojo. Ketok ketok. Godhog waru diuntel-untel rupane ayu diuntel-untel. Mas. Kantil keong Mas. Kantil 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 keong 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 kantil kantil ngetan kalimun apa seyane kelakon. Bareng digiyong-giyong dikentil-kentil nyatane ya angkleh dhewe. lagune kok meng giong-giong kentil-kentil iki. Keong kentil wis. Oh jenenge giong kentil. Giyong kentil. Dereng nate mireng, Mbak. Dereng. Ya tak ya sesuk tak giyong-giyong, lak kentil-kentil. Piye ta nek giong kentil, Mbak? Ya kuwi keong-keong keong-keong kentil-kentil kentil-kentil keong-keong. Oh ngono to. Dibolak-balik ngono lho, Mbak. Oh. Kok kaya aku kaya tau krungu to jenenge. Lah, mosok dereng nate to. Maksudnya iki yo tangan tayup-tayup gitu ya. Oh iya. Ayo. Bener. Betul. Oper Mbak Tatin ditot. Nadyan wadon sarata Jenang glali keku lane ojo lali agaman Jolali Oh nganggo iki to. Nganggo jelali barang ta. nggih. Kanut karo Doro Yoga. Walah iki Dorowiyaga iki gawane terop apa ya kok klambine padha terop. Iya iya, ketoke. Nggih. Ya ungu-ungu. Ungu pancen niku gawan terop. Nek Pak
Sigit gawan karpet ya. Nah, ta, Pak? Ngece. Ora penak karo gawe karpet. Lah, abang-abang padha dalange. Aku gawan neblek. Lah nek kowe gawan sapa? Aku gawane sapa ya? Sapa sing gelem gawa? Iya. Gawane sapa-sapa. Mbak menika nggih wonten saking Pak Slamet mangke nyuwun sesideman gubuk asmara sing nembang Mbak Indri. Wah, kita wis kenal karo Indri ora. Iya. Duwe penggemar dhewe-dhewe kaya Pak nggih. Caping gunung digarap tayub, ditata karben guyub. Nah, iki sing nembang Mbak Tati Titot lan Mbak Eni Wulandari. Lah iya. Coba kaya ngapa caping gunung karya Mbah Gesang. Buka saking vokal, Cok. Noneng Mbak Tatin rumiyin, ya Mbak. Dek jaman Jurang kelingan
biasa